kancane bisa narasi ji. Jalan-jalan di Cilacap. Melihat suasana laut yang indah, angin. Tadi. Jenuh lah. Mana sak kene
tinggi dah. Kalau kak balik senang tinggi juga lah. Kamar apa mana? Kamar. Tapi jaga banyak berkotin sih kalau kata. Kalau nunggu sendiri. Barang. Tangga walung, tangga wal. Enak kita, enak ini. Yang pinggir kan? Mana tu je turun general. Jadi satpam lah. Jeber ki mah ngawak era nggawa alat e. Nek kene iki lho ketok elek. Di babule. Entas ki kira elek ketok. Oper. Ono lungguh nang kono kuwi. Pinggir kuwi. Nek awer ki ya kerah ngene iki lho. Rao kerah wis ora. Nek awer ki tukaran naik kerah wis tak karepe iki. Ora peduli. Kene mati lho. Ya seneng. Bos, akar ngombe, lo kene entek. Ku ana banyu nang. Kacamatanya ya, ini kacamata anti. Ya iyalah. Gratis. Gratis lah. Kau nak loro? Ya aku cicin. Ya si tak, si tak sem sabar. Golek engke wong e telepon tak panteni. Wis, sakira ben golek ya aku. Keringat, keringat. Oh, gak nukari.
kalau Mbak sendip. Ini kok kurang banter ki Mbak kapane sih? Oh, apa? Apa tutupi ngisor? Kacamatanya apa? Kacamatane. Masa telepon ora ketok. Lah, Mang. Kok kenean virusmu, no? Gila. Kenaan virusmu. Virusnya gak sama ngomong ini kacamata. Kalau virusnya virus pikiran juga iso. Oh, ngono tau. Betul. Aku ayu pora sejenak ya, aku ayu tau. Ya, ini rasa sadar ya. Aku rasa sadar dah. Aku mau balik balik kontak dia jalur komisi lo. Ya lah. Aku tak, kau sudah lepas ni lo aku. Kau saya sendiri merasa sadar. Es ngalah deh. Mati dah. Orak. Deh, aku mati. Deh. Sing majang kowe iki ya sapa ora majang diri. Majang diriku karo dirine Mbak Yanti. Lah iya aku lak deloken. Paranane wis pirang menit ingkang lungguh. Nah, bagi sih ya. Ayo mam. Loh, kan kene pecinta Indonesia, pecinta Garuda, pecinta batik. Iki keringet kok mlebu nang anu. Pedes sok enak. Ya mlebu nang mripat pedes. Ulap, Dep. Are munggah. Ya turu atuh. Ana di telepon ya ngono kuwi. Ana sing dipateni, iso diem ya terang. Kenapa ewan? Kira-kira ini warna apa? Ngerti ini speaker ke? Ada pun ini paling turu yang ini. Bedah hingga bedahnya apa? Yang turu. Berdering. Oh iya kak Jang, berdering. Kan nyambung lah berdering. Lalu? Loh? Pengdi wah? Dari mana? Kemana? Kalau kita? Belanja apa no? Karo sapa? Karo sapa? Oh. Ayah mendi? Nah, yang mana yang lagi dulu? Lagi naik jenis belanja? Halo Om. Enggak ada su, enggak? Orang. Jangan bang orang. Pemotongan maskeran rambutan. Loh, tapi ya emang ulap lah. Dewan dia, neng di. Ulap ah, neng di tak gue. Gue neng di na, neng di, neng di. Ngebel dulu kita Evi. Ngebel? Baca sini kita telepon apa dah? Ngebel dulu. Ya neng di gige. Mbak Tasnya telepon aku. Lah ya kon di. Oh ya ampun mek no. Mbak sapa lo? Oh, kan aku. Mbak Tasnya telepon aku ya.
ATM nanti. Sokor Admiralty. Nang Admiralty. Nang Admiralty. Darane naneng. Emang kos WB sajoke anak iki kan gak dibuka. Anake nang Admiralty. Nang Admiralty bang pun saiki minggu buka. Selama ono iki. Terus saiki ditutup nyang Admiralty wae ya men iki sepi. Saya mati. Ya iya no. Nah iki sapa sing ngomong iki? Ganti sing bisa anu. Lah kok gak telepon aku ora golek ya aku kok. HP-ne tesilan ora tak uripne. Tapi kalau ora tak koi. Oh, landinge tak tekoni to libur Mbak nggih. Aku ya libur, aku engke wis arep bali Mbak Yanti telepon. Mbak Yanti telepon kowe nang ndi dek? No, aku seneng wancar balik. Aku mulai jam 5 terus aku terus rene lho. TNG piro, Mbok? Mbok engko enak tek kok. Tingke terus 18.01 apa piro no lho? Nah, nang TNG Mbok ra ndelok aku. TNG dek iki 18 piro no? Oh nang Admiral di geli soalnya. Nggih okeh kok nang kono ana piro. Wong gerang cam ae kok. Tapi nek wis yah mene iki sepi mbok de. Nek sik esuk. Apa? Oh, tapi nek yah mene iki wis rada longgar ra menek. Lagi lo sing ngomong klo. Iki lo sing ngomong klo aku tuh Mbak Yanti. Heh. Iki ke sing ngomong ke tuh Mbak Yanti lo. Iki sing ngomong Mbak Naneng lo. Yo nya. Dua sama Mbak Atik satu sih ya. Dua nya aku lengka dong SMS aku. Dua nya saya iki. Transfer nya sampai. Kacamata
Angka itu kan ya? Setengah lima. Kamu udah sampai atau? Setengah lima lah kurang lah. Biasanya lah bos tua gak tak nih. Oh, aku kali langsung numpak KCR ya. Numpak KCR. Aku langsung numpak KCR kan enak tahu. Mata apa? Ada loh. Mereka kau pernah tak? Oh, kau apa buat juga? Aku pernah. Mlebu wes pernah. Aku wes pernah mulai numpak KCR. Tadi mana numpak main tu pindah ya daerah mak. Kau bayar mending numpak oke ke langsung. Tapi pelaku anu lah enggak. Pelaku metu loh. Pelaku metu nyandi. Dalam KCR ni kau sih pelaku metu loh. Kena numpak KCR ni. Arai kan enak-enak anu le to. Sak durunge awak enger. Sak durunge ngetut kan wis ana jalur sing nang KCR to. Masa. Wah. Tendur mantep tenan. Yo silir. Silir, apik suasane. Coba suasane. Aku tak gawe. Iya enggak ya? Aku gawe. Kuwi gawe peranune. Aku tak gawe. Tak nek pas. Walah. Ya kan gawe apa dia wong ge anu. Cuma nak wena video. Berarti goreng. Iya. Nah, ya, ya, ya. Sama Mbak cantik. Ya, sama ya. Mbak cantik. Samar menak. Nek awur tukaran. Nek era kon goleki. Wis ngene iki. Susah payah. Susah payah. Susah seneng. Kadang yo tukaran, kadang yakun. Iya, Mbak ya. Ha. Gawa anu ya. Anone cuacanane apik. Heeh. Semilir ya kan apik. Nek wis gede entek nek akeh wong lungguh nang kene. Banter. Ya makan ya.
Mengkene lawake. Esis mah, iya. Semilir yang mana pisan? Leh, malah gue. Untuk nek gue, nek gue mau keret kopernya. Ya terus mau keret koper? Ya iyalah. Leh gue, pantan gue nol sakset karo bajumu nol kopernya. Warna nih, kalem. Calem HDM calem sembarang wae kena ae medeni dingin iki. Isa ora? Oh, kuwi jembok ngonoane rusak lho. Jalane medun. Setengah lima mulai. Ya. Itu kene berapa cedek malah? Apa kono? Kene jalannya berapa kene? Saya rame, ya mene. Saya rame lah. Ini rumahku cedek ini kan? Ya, kan boleh. Kapan-kapan lah. Ibu juga bekah tempat cari ini. Abang, mungkin tuh libur berurah cari ini. Apa kemana? Sok mar pijet. Ya, kamu buat teman nih. Kapan tah? Seminggu. Oh, mbak, nak iki mau pijet. Besok minggu kok. Ini jalannya pijit kesel sama ya pak. Iya lah yang dia kerja mah. Kerjanya kayak robot kayak aku jalannya kerja. Rabu buat lah. Paling kok nak bayar wis mari ya. Bayar wis mari. Paling suka mau wirawiri. Nanti ya, ngono malah gajinya lumayan. Pemone. Oh, iya, paling enggak ya. Paling gajinya ya padha ae lah. Ya pemone ditambahin kan lumayan. Iya, alhamdulillah nek belum nambah iku. Paling ya ora gelem. Umpama. Iya. Apa nek ditambahin ya gelem ae, seneng ae. Aku ya gelem. Iya. Pengen udah nangin kan nang bos mulai kok dibayar lah aku yang ngomong lah kalau gak libur aku ngono oh ya tak balik nang mau ya alhamdulillah ya alhamdulillah tuh rezeki ini mau mau coleh aku orang yang dua kok ditambahin lah ya alhamdulillah iya tapi ngerti aku ngono enak sih nambahin lo seneng gue ram ya marah nih tapi ini ngono enak sih nambahin. Nah, ya gue tambah. Ayo. Nang lumek lho. Nang iki nek tambah. Nang rada. Oh, iki go sego goreng. Nang goreng sego nang ndi? Nek ana. Ketemu sapa ya dia? Ya kok. Ku kan kopi wis tau ta. Wis tau cair, wis tau semua. Nek kesini telepon aku nang. Iki peracu ya iki. Oh, apa peracu iki semene gedhe. Apa iki peracu?
delok entuk 14-17 lho. Ora umum nek toko anu aku. Apa? Pulsa ngono lho. Nek ngene iki. Ngene om ngono. Nang kono toko banyu murah ae nanti. Wes ireng, wes ala mangin liwati kok adoh lho. Liwati njitu lho awake kono liwat kok e. Masa bisa adoh. Lah kok mau sih KCR yang KCR? Lah KCR mundi. Oh, nek kuwi kan ana mlebu KCR. Oh iya, aku lewat kene ngono. Pengen ndi? Tapi aku mlebu jalan MCR gule KCR ya, Neng. Lah makane, sama aku kuwi selang-eling iki kok nyusun ta. Nang kono lho ngene om ngono. Kok ana sing duwe gratis. Iya kok genah men wong aku tuku pirang-pirang botol ora duwe gratis. Gak ada era umum kan? Cara anak nyandang rata dong, gak ada era umum. Biasanya kurang rono kan? Iya Reno, Reno kan kurang rono. Kurang rono berarti? Iya. Aduh, orang menggedung gue ya di gedung pas awakmu ngomong demo-demo mau. Anak TV. Ya ora lah. Harga tiket nyebrang. Iya. Aku yang ngelak. Aku yang ngelak. Dan aku yang banyu bisa. Aku ya anak banyu buat bisa aku rasa. Bisa. Aku yang pemalas lah. Kalau lah. Ini buru-buru pak belaya aku. Linder apa piye emosi bingungi. Ya, ya piye ra bingung. Lah nek menang-menang dipancen kon emosi. Ora waras apa lho. Lah nek sing mancing aku kan beda. Pancingan iki dengan pancingannya yang lain kan beda to. Kenapa ture bengok-bengok bingung. Aku malah kemakan jadi kelak. Jadi aku nak nama ni, kanu katuran kata tahun. Ya, mana mengapa? Kata tahun lagi. Kata pinggul-pinggul. Kata pinggul-pinggul ni apa? Ayah, apa? Ayah pak, cinta. Ternyata.
moto apa sih? Kalau ketak kalau sampai kene. Lah iki wis arep aku ijo. Iya. Dang dang cici loro telu. Ora ketak tapi. Ayo nyebrang sekarang wong. Masak. Train to Chihuahua is arriving.
saya pulang. Dan untungnya naik eskalator dure kayak. Mbak, halo. Tak patah ini mau. Kita urap nendah eskalator 2 nangkan tuh kudur, mana kok wes? Ndak ya? Senang kono. Berarti sengkengke lo dur. Awak mudun rak rasa, munggah rasa ya. Nang malas anyep kira. Anyep arep nang Hong Kong Park. Daur. Pik tram, Mbak. Pik tram ke? Iya. Tanana tak jemblaku ae. Oh. Mulai silir-silir ke. Ya ten rali ber. Itu aja, guys. Apa wong rali ber? Rambut mesti ku. Oh, rambut. Salah tenang bae. Jenuh lah. Mana sak kene iki ta? Pulang, ya kok ana pulang. Entar iki ku cuma tak lawan. Kok balik senang ping sih bae. Ana ra teman rana? Tapi saya katanya bahasa berkotin sih, saya karo katanya. Sip, sip. Mana lu ganti? Barang. Tanggawa lu, enggak enak kita, enak kayak gitu. Di pinggir kan? Mana ada di turun general? Biasanya satpam lagi. Thank you.
jeber ki mang awake ra nggawa alat e. Nek kene iki lho ketok e enak. Di babule. Tas iki enak ketok e. Koper. Tolong nggih nang kono kuwi. Pinggir kuwi. Nek awer ki ya kerah ngene iki. Ra kerah wis ora. Nek awer ki tukaran naik kerah wis tak karepe. Ora peduli. Kene ngapik lho. Bos, angker ngombe, lo kene entek. Iku ana banyu. Kacamatanya ya, ini kacamata anti. Kacamata anti kok? Ya iyalah. Gratis. Gratis kok. Kau nak loro? Ya aku cici nih. Ya si tak, si tak sen sabar. Golek. Engke wong e telepon tak panteni. Wis, sak iki rek golek ya aku. Gak nukari. Kalau Mbak Sendip. Ini kok kurang banter ki Mbak kapane sih? Oh, apa? Apa tutup ini, Sir? Kacamatane nyapa? Cepetan, Nak. Masa telepon ora ketok. Lah, wong kok kenean virusmu, no? Gila. Kenaan virusmu. Oh ngono ta. Betul. Aku ayu pora sejenak ke aku ayu ta. Ora
sadar ya? Awakmu ora sadar ta? Aku mau kalau boleh kontak ya jalur komisi lo. Ya lo. Ora sadar. Wis ngaleh, Ndeng. Mati ta. Ora. Ndeng, kok mati? Loh, aku sih tak lepone. Keren. Keren. Macam-macam iki. Oh. Ora sing majang kowe iki ya sapa? Ora majang diri. Majang diriku karo dirine Mbak Yanti. Lah iya, kuwi lak deloken. Paranane mesti pirang menit ndang lungguh. Ah, bagi disini kan kene pecinta Indonesia, pecinta Garuda, pecinta batik. Iki keringet kok mlebu nang anu. Pedes sok enak. Ayo mlebu nang mripat pedes. Ulap, Dep. Are munggah. Ya turu atuh. Ana di telepon ya ngono kuwi. Ana sing dipateni, aja diem ae terus. Kenapa ini speaker ke kader pun ini paling turu yang gedeh hingga gedehnya apa? Yang turu kedereng nyambung lah berdereng. Loh, Wendy wah, dari mana ke mana? Raket apa? Hah? Belanja apa no? Karo sapa? Karo sapa? Oh, ayah Wendy. Nah, yang ini Wendy. Lagi naik jenah belanja. Halo Om. Enggak wani su enggak? Ora. Jangan ngomong ora. Jangan maskeran rapi-rapi. Lho, tapi ya ulap ae. Lewan di wa. Nang ndi? Ulap ae. Nang ndi ta kuwi? Ndi na? Nang ndi? Nang ndi? Nang ngebel na lo kita ewi. Nang ngebel? Bagus ni kita telepon apa dah? Ngebel kita. Ya nang ndi gige? Bagus ni telepon aku. Naya kondi? Oh yang pol mana? No. Mbak siapa lo? Oh, Mbak Desmi telpon aku ya. Halo Mbak. Neng di? Neng di? Neng di? Ah, bukai. Kenapa? Di osi gale. ATM neng di? Sopor Admiralty. Nang Admiralty. Nang Admiralty. Darane naneng. Emang kos WB sajoke anak iki kan gak dibuka. Anake nang Admiralty. Nang Admiralty bang pun saiki minggu buka. De selama ono iki. Terus. Saiki ditutup nyang Admiralty wae ya men iki sepi. Saya mati. Ya iya no.
Lah iki sapa sing ngomong iki? Ganti sing bisa anu ngono. Lah kok gak telepon aku ora goleki aku kok. HP-ne tesilan ora tak uripne. Tapi kok ora ning koi. Landenge tak tekoni to libur Mbak nggih. Aku ya libur, aku iki wis arep bali, Mbak Yanti telepon. Mbak Yanti telepon kowe nang ndi dek? No, aku sik wancar bali, aku mulai jam 5 terus aku terus rene lho. TNG piro, Mbah? Mbah engko ae nak teko. Tingke krus 18.01 apa piro lho? Nang TNG mbah ra ndelok aku. TNG dek iki 18 piro lho? Nang Admiral di geli soalnya. Nggih oke kok nang kono ana piro. Rong gerong cam ae kok. Tapi nek wis yah mene iki sepi mbok de. Nek sik esuk lagi lo saya ngomong ke lo, iki lo saya ngomong ke lo aku tu Mbak Yanti, heh, iki ke saya ngomong ke, iki ke saya ngomong ke tu Mbak Yanti lo, iki saya ngomong Mbak Naneng lo, yonya, tiba sama Mbak Atik satu sih, tiba-nya aku lontar dong SMS aku, tiba-nya saya iki, transfernya sampai. Ayo. Ayo. Kayak tren kok medun rono. Lah kowe merem ngono. Mugi nek.